Iki ya ben ngregengke suasana sadurunge Ibu Bulan adik-adik Waranggana termasuk Jeng Proborini. Awake dhewe ya nggawa Mas Budi Prongos. Prasetyo. Iya diaturi munggah pentas. Ya aja nganti kata lumpen tembange anu wae. Mas aja diperaki. Mas aja diperaki. Tinggal aku mau kudu ngerti cara. Kaya sing eling iku budaya. Wah, jan rumangsaku. Wilujeng dalu Mas Budi. Sik goleki mriko. Nggih nuwun sewu Mas, wong jeneng wong cethuk kanca cethuk rawang ki sadurunge kudu nganggo salaman sing pas, mergo salaman ki mujudke tandha silaturahim sing kudu ditindakake. Ah nggih matur sembah nuwun. Mergo salaman iku anu Mas, mujudke tali supekete kekadangan mula wong salaman wajib ditindakake aja nganti diliriwake. Mula yen cethuk kanca kudu salaman. Oh ngono ya Mas. Mula aja ngantek lir wae Mas. Iya matur sembah nuwun. Salaman iku mujudke anu lho Mas, saestu kedah salaman yen cethuk kanca. Kowe engko tak soampluk malah. Lah pripun to? Lah aku wis tanganku ngene kok undar-undur iki jawamu. Maksud kula ki mung mantepke. Oh. Nggih ngoten. Lah omong sing sareh-sareh. Nggih. Oh iya. Sami rahayu ki. Rahayu. Golek kenemenen. Iya, wah jan rumahsaku dalu niki panjenengan ketok sumringah Mas Budi. Nggih wong ya wong jeneng ditanggap kuwi ya kudu nuduhke semangate lho Mas. Aku lho wau gumun lho Mas. Apa? Jenenge kanca paraga yoga musisi niku ket sore tekan sakmeh yahmene niku lek nabuh kompak semangat tur jenengan nek mayang ya apik, warangganane nek nembang ya apik niku sebab napa Mas? Sebab ngoten niku mboten lepas saking latihan Mas. Alah salah. Loh, arep dikaya ngapa sebaik apapun seorang dalang, seorang wira pradangga utawa yoga sinden, lek ndak latihan ndak iso apik, Bud. Ora bener. Loh, lah apa? Mergane ditanggap. Apa pilek mayang pilek nabuh, api nek nyindan, ora nek sing nanggap ya merongos kuwi kok. Merongos kaya cangkemmu ngono. Mesti ngono. Ning apik lho. Sampeyan cepot untune sisok iki. Nggih. Sisi cepot nggih. Nggih. Keblekan anu keblekan lawang granji. Powok peh cepat aku jan telku nangis jan wis sedina semengi ra meneng. Walah tuntu kok ya ora lila ku lho melu aku Iya. Oh ya Mas, berarti wong niku kaya awake dhewe niki pelaku seni tidak akan bisa berkembang tanpa ada pejuang seni. Nggih kados panjenenganipun Bapak Disputpar Jawa Timur niku mujudke piyayi sing penuh berjuang di dalam seni dan budaya. Nyatane kados dalu niki kepareng gelar wayang Kurawa kanthi dalang Ki Eko Prisdianto. Wayang kulit. Ora mung wayang kulit to, Bud. Pripun? Iki dina Jawa Timur ki memang mengembangkan seni yang ada, terutama kearifan lokal. Seni yang ada di Jawa Timur. Ludruke enten, ketoprake enten, campur sari enten, wayang enten. Kabeh diunggulke. Nggih ampun bab ing seni mawon Mas. Diarani kearifan budaya lokal niku mujudke tinggalane leluhur nenek moyang niku nggih perlu diwuri-wuri. Contone apa lho? Wujudipun kados kenduri. Kendurian. Kenduri sakniki wong kenduri niku pun rancake pun padha dilirwake merga ora weruh werdine kenduri niku napa. Kenduri niki apa, Bud? Kendurian. Kenduri niku tegese teteken donga bakal antuk ridaning ilahi. Wow. Mula kenduri ampun ditinggal, Mas. Kenduri teteken donga supaya pikantuk ridaning ilahi. Nggih ngoten niku. Iya ya. Ning kendurian kae eneng anu, Bud. Napa? Kok eneng buceng barangnya apa kae? Tegese anu tumpeng Mas. Tumpeng kok buceng. Ana sing ngarani tumpeng. Tumpeng niku tegese tumuruning pengayoman.
Wah, Mula tumpeng niku ampun disepeleke mbak mung sak tumpeng. Ana sing ngarani ambeng. Ambeng niku tegese adoh saka pambeng. Adoh wis ngarani pambeng niku pepalang utawa panggoda pangrencana. Oh iya. Lah niku nggih perlu diuriri ampun ditinggalke. Ngoten. Mula pripun? Termasuk sedekah bumi. Nggih, sedekah bumi niku nggih termasuk. Wong sedekah bumi niku mujudke rasa syukur ngareng ngersane Gusti dening apa bumi wis waring wujuding sandang pangan lan papan wekasan barokah tumraping manungsa urip ing alam donya. Mula wong urip ki lek iso nulato bumi ya, Bud. Bumi iki sabar. Senajan dipacur, digaruluku, ya toh, ditatoni apa wae, ora nuwuhake murka ning malah nuwuhake sandang kelawan pangane tumrap para warga. Mula saka niku, wong niku lek kudu weruh sing darani dalane mati kuwi kudu kepiye kuwi kudu weruh. Lho. Ya lek dalane mati kuwi mau awake dhewe tansah mendekatkan diri karo sing kuwasa. Keduwuren. Lho. Lek dalane mati ki awake dhewe kudu manembah mring ngarsane Gusti. Ben nampa ganjak. Lho. Lah apa lek dalane mati yo balik no. Kok iso ki lho? Umpamane ning dalan enek wayang. Kamu kok arepe bablas mrono. Delalah kok lho ana wayang. Wah, dalane mati, balik. Oh iya. Tegese ketutup ngono. Tertutup ngono. Iya. Apian Mas. Iya. Aninggi Mas. Kula sing dinampa niku dalu niki keparing gelar wayang. Mula gamelan niku ampun diharamkan. Gamelan niku mujudke tinggalaning para nenek moyang. Nenek moyang ki tegese apa? Leluhur. Leluhur ki tegese. Leluhur niku tegese mbambane awake dhewe sing wis dinempana ing awiyat tinandi ing angin. Oh iya. Ngoten niku lho. Lho gamelan kok diharamke mboten lho Mas. Ayo. Gamelan niku teske gagrak musik Jawa sing nganggo laras rasa. Ayo. Boh gamelan iki gagrak musik Jawa sing nganggo laras rasa. Kuwi gane. Nggih. Mel niku sing melok ana netraning jagat yen gamelan kuwi bener-bener duweke wong Jawa. Iya, lantaran gamelan kenek nggih nambani wong lara jiwa utawa wong stres. Mosok to, Bud? Angge nyatane teng rumah sakit nika iso dianake krawitan apa uyon-uyon rengeng-rengengan nika ora nggih ngedem ati nggih ngedem rasa. Oh iya apik. Wah, dalang ora ngerti wis jane. Bud, iki tak eneng asma iki saiki sandi asma. Nggih. Ya sing nimbali awake dhewe iki saka Disbud Par Jawa Timur. Nggih. Sing tindak rawuh mriki disulih sarirani dening panjenengane Bapak Edi Supatji. Kuwi selaku sekretaris Dinas Kebudayaan dan Pariwisata. Lek Bapak Edi Supatji iki apa artine, Bu? Dengan wae WA dhisik. Oh iki spontanitas kok, improvisasi kok. Bapak Edi Supatji. Edi niku tegese Edi niku linuwih. Edi linuwih. Nggih. Supat niku tegese apa ya? Supat niku tegese supat niku tegese sungguh-sungguh dia pikir yang patut kena kanggo contoh. Supat niku tegese sungguh-sungguh dia pikir yang patut kanggo contoh. Jiwa luhur tansah tinanem ana jroning nala wekasan babar wujuding pengayoman lan kena kanggo cagak tuwak tumrap adeking nusa bangsa lan negara. Iya, hebat. Dari Komisi B, Bud. DPR Provinsi panjenengane Bapak Haji Subianto. Subianto iki. Ngapunten nggih Bapak nggih. Iki udah ateki wong golek dhuwit. Subianto niku tegese sungguh-sungguh dia pikir yang patut minangka dadi tepa tulodo. Bijaksana dalam melaksanakan tugas ora mbanoyot ban cindhe kabeh rakyat dirangkul lan digawe padha. Iya, Yan tegese antuk nugrahaning Gusti napa ingkang dados sedyaning Bapak Subianto bakal kasembadan lan pinayungan ing Gusti. Iya, nggih nyangoni aku iki lambemu. Woi, mas aku kok. Niku tegese toleransinya sangat besar. Oh iya no. Dadi tansah gunakake tepo selira anggone momong memangkat memangun marang
Ya, duduk Mas. Wah, nyapa iki? Ndak mati to kono. Tukang eson piye to? Geset aja. Wah, iki. Cipek ngene yo. Lah iya. Muni nae. Lah anu kon nunggu to, Pak, jan wis. Nyepelekne lho bocah-bocah jen setan. Kaya wis muni to. Oh. Jopo. Duane. Kok suwi men ta bocah-bocah? Jek. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki mujudke napa niku mboten mujudke pepalang. Nggih. Muga-muga iki anu Bud. Napa? Sambutan saka para sesepuh. Nggih. Ya awake dhewe le ngaturake hormat kalian para pini sepuh, aji sepuh, kira ana ing warga masyarakat Gampeng Rejo kene. Ya. Dadi lek ngono cetane anu ya, Bud. Pripun? Pementasan wayang ki sing apik ki ora mung dalang yoga sinden. Nggih. Kabeh satu kru, satu grup ki duwe peran dhewe-dhewe. Nggih. Apik o dalange, apik o sindene. Contone ngene iki lek diselemati, awake dhewe kan bosok. Lah iya. Bosok. Dadi lek eneng apa-apa ki kabeh kudu Ronto. Iya. Iya. Ngrasa kok. Oh, ngene iki kan kena kanggo kawigaten. Kadang-kadang ya iki lho sing anu aku, iki lho aku ngono. Jadi awake dhek krasane lek diesel mati ngene iki matur suwune karo tukang diesel. Niki wau insyaallah sajenipun dipun jangkem nggih Mas. Sampun. Nggih lek enten kurang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih dhumateng Bapak Danyang Kati Danyang ingkang mbau reksa dhateng lapangan Gampeng Rejo. Gampeng Rejo mriki nggih nuwun sewu Kanjeng Hyang kula nderek megawe mugi tinebehna saking panggoda pangrencana. Amin. Nah. Nggih, diteruske, Bud. Oh, siap. Iya, neruske karo Jeng Proper ini. Langsung puncak acara. Iya. Jaranan carane jaran pedi. Jaranan carane jaran pedi. Sing nang ora baik, sing nang ora mati. Jek lan. Hey. Kula wingi niku kaya-kaya mboten percaya. Mboten percaya. Nalika dipun telepon niku. Oh, nggih. Nggih, mula kula nyuwun bukti panjenengan. Nggih. Nggih, ngapunten Bu Bunda. Iya. Bunda Ona. Bunda Ona. Nggih, Mergo saking biasane niku kuwatah wong gawe-gawe ngoten niku. Wong ngawu-awu. Wong ngawu-ngawu. Telepon niki kula nate saking Mabes Polri. Niki dari Mabes Polri. Tanggal ini apa kosong Pak Ian? Coba nanti kita koordinasi
nanti tanggal ini di coro kasarnya ditengeri dhisik. Ternyata sak enteni sampai keliwat tanggalnya ndak sido. Bareng tak tengeri ndak sido lah. Kemarin niku Bu Ona nggih ngoten tanggal berapa? 25. 25. Nggih dereng kula tanggali Bu pada waktu itu nggih. Iki ku sanu nggih wong ngawu-ngawu kaya sing wis. Ini Jeng Proborini. Heeh, Jeng Proborini sudah saya telepon. Kula nggih peksa nggih. Nggo mboten kepeksa men pancen nggih nyatake. Nggih. Nggih telepon karo Mbak Proborini, Mbak. Dilalah sampeyan dijawab. nyoto nggih. Nggih, alhamdulillah. Langsung lah pada waktu niku nggih kula pun dikonfirmasi bahwasanya pentas ten Gamping Rejo Nggih. dalangipun panjenengan nggih kula pun percaya mawon langsung kula dilunasi. Oh. Wah. Berarti sesuk kontur panjenengan garek wassalam no. Makanya niki wau nuwun sewu kesalahan teknis kula nggih santai. Sebabnya Pun lunas. Oke. Neng nggih leres jenengan kalau wau kerja tim itu memang penting. Nggih. Tanpa napa niku penonton kita belum jadi apa-apa. Gitu. Tanpa gamelan mboten saged muni. Mlampah nggih. Tanpa jenengan tukang diesel nggih mboten saged. Nggih. Tanpa Bu Ona nggih kula mboten saged mbadok. Kuwi sing apik. Nih lho, meneng ta but kowe iki lho Jeng Proborini iki lho. Disapa dhisik? Lah iya, mbok sing enak aku iku sik berbincang ngobrol dengan enak karo Pak Dalang. Kon iku kok ngeriwuki. Ya ampun kemajuan lho Om Eko nuwun sewu. Napa? Lah niki kok ndamel lipstik to. Lah kamangka lek teko doan dikira penonton iki padha catu lho Om, cangkeme. Oke. Lah kan kecantol untune niku. Bolak-balik ketatap mike dhewe terus tatu ngono. Wong kok gawe lipstik But, kaya ngono. wong lanang ki punya wewenang, But. Wong lanang karo wong wedok ki awakmu kudu iso mbedakake. Wong lanang karo wong wedok kuwi derajate ning sak tetep dhuwur wong lanang po. Kowe aja sok ngina karo wong lanang. Ngerti tembung lanang apa ora? Apa lanang? Lanang ki najan to ala kaya wujudku ning aku tetep duwe wenang. Lek perempuan ki apa, But? Apa Wedok ki. wong wedok ki gawene mung dodok. Probo niku enter tegese Mas. Heeh. P R O B O. Heeh. P niku se pemuas nafsu. R R rasanya nikmat sekali. O original tegese asli tanpa campuran. Iya, B. B bokonge semok. Ombo tenan. Ombo tenan jangkauannya dalam bidang budaya gitu. Pemuas nafsu, nek nafsu kok raimu aku ya gak kolu ta, Mbak. Wong kok kaya ngono iki. Iki ngomongna budaya, ngomongna wong lanang wedok, ora enek wewenang lanang karo wedok saiki zamane emansipasi wanita. Wong lanang karo wong wedok iku sejajar, Pak Budi. Masih kono apa? Aku mang apa Probo? Budi, Bu. Apa? Budeng wedi iku raimu. Iya nek aku budenge kowe beruke, dadi pas kowe. Menyek nek. Nun sewu lho Om ngeten iki. Praboy Mas, saiki dong dadi sinden kondang kemagi. Ora eling duk rikala babat bibit sekawite. Aja mbuka wadi. Ora buka wadi. Kene lho. Wong biyen kowe penggaweanmu nalika urung dadi sinden kondang ning pasar kowe dodolamu mung gethuk kowe kok melelet lho. Ya ampun. Lah iya kok melelet to kowe. Aku mek trimo apa? Dodol gethuk. Ojo salah Mas Yokon sadurunge dadi apa jenenge wiraswara kondang dagelan kondang kon ben mek turut pasar mek dodol manuk. Iya kuwi perjuangan kok iya. Ya, kon nek buka nang kene aku mek trimo dodol gedhuk kon manuk kon sing lancang. Kok aku mbok arani lancang? Lah lha apa manukmu kok nutuli gedhukku? Lho, ya apa ya salah manukku? Keneng apa gedhukmu mbok ler? Jenenge bakul, nuwun sewu jenenge bakul lek ditata diler. Monggo sinten ingkang ngersakaken gedhuk, Diler gek kambile nyerawut ngono. Lah iki sing ngarai enak lho. Sing ngarai enak iku kan ya apa jenenge parutan kelapa sing warnane kaya ngono. Kon ngerti parutan kelapa ku warnane apa? Putih. Ya gak. Apa? Gula abang. Oh. Dadi warnane apa? Gula abang to. Warnane coklat. Coklat Ya ireng. kan enak berarti gedhuke. Gedhuk premium.
Ono lancang manukmu kok senengane ngentekno iku apa? Wong kok Kaya gethukmu umur kaya ngono ra sapa ra gelem nutul kok. Aku. wong lanang wani karo wong wedok. Wong wedok iki jarene anu Mas, wong wedok iki karo wong lanang lho tanggung jawabe abot wong wedok. Oh iya. Oh tetep abot wong lanang lho, Bo. Wong lanang iki tetep abot sesanggane. Lho tangi turu wae wis mikir nyambut gawe ngurangkapi guna kaya mikul guluk abot wong lanang tinimbang abot wong wedok. Ngono iki jaremu wong lanang abot wong lanang timbang wong wedok. Wong wedok ngladeni wong lanang, tangi masakno wong lanang. Paribasane wong wedok iku mbobot. Mbobot gedhe 9 wulan 10 desa. 10 dina. Desa. Ibarate perang cakil. Perang sabil. Iya ya, perang sabil. Pengorbanan seorang ibu lho. Kon aja ngawur lho, ngelairno anak totoan nyawa. Lah kon ben apa meletek teko watu Alah, wong wedok karo wong lanang tetep abot wong lanang. Apa? Wong lanang iki janji sunat. Sunat karo wong bayi loro wong sunat asine. Lho. Lah wong sunat sepisan per wis lawase ra bakal sunat. Lah wong wedok arep abot nglairke jabang bayi, sik saiki nglairke. Aduh yung setahun wis meteng meneh. Lah abot wong lanang kok ya. Lho jenenge kodrate seorang wanita ning tapi gak iso digawe nyek-nyekan lho Pak Deputi. Sampeyan ngerti wong lanang karo wong wedok iku sik dhuwuran, sik sugihan wong wedok. Tandane, Bu, tandane. Sampeyan rodok rene cedhek aku. Iya. Iki apa? Iki anu jempol Ibu jari. Bahasa Indonesianya Lah ibu jari. kontumon bapak jari. Oh iya. Dadi sugih wong wedok ya, Bu. Wong wedok lho, ya wong wedok wong kon ya duwe jempol. Kok kate ngenyek-kenyek wong wedok. Kon ngerti pimpinan kabupaten? Iya. Iku dipimpin karo sapa? Bupati. Kontumon Pak Pati. Iya aku ya bunah ya, Bud ya. Ibune. Heeh. Menang kalah loro sik. Tak Ya mikir apa? aku, tak golek dalan. Oh iya, Bu. Saiki Awakmu rene nuwun sewu lho ya. Awakmu rene numpak apa Pak Deputi? numpak mobil Lek bensine entek diisi nang ndi? neng Pertamina. Mina jenenge wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Kontumon Pertamidin. Iya. Saiki aku mau kalah. Ana dalan sing bebas hambatan ke jenenge apa, Bo? Tol. Tol kuwi nek wong lanang apa nek wong wedok? Pikiran. Tol kuwi nek wong lanang apa nek wong wedok? Pak Budi. Piye ta ayu Probo? Sing cangkeme untune kaya gapura kecamatan. Perkara tol, wong wedok gak mau kalah Pak Budi. Iya. Panggung iki mancik apa? Neng bumi. Bumi iki jenenge apa? Bumi iki wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Lah lapo tolmu kok mancik wong wedok? Iya, tole mancep ning kene bumi lho, Bud. Mantik wong wedok. Tolmu lho mancik nang gone wong wedok. Sik. Aku tak bali meneh. Aku ya mau kalah. Heeh. Jare Pertamina niku wae ora sumber bensin utawa minyak ya Mas. Heeh. Bumi iki lek dibur kan metu minyake. Heeh. Lah saiki sing tukang ngebur kuwi lanang apa wong wedok? Wong wedok ora dibur wong lanang apa bakal metu lengone coba. Lambemu lho, Bud. Ayo. Mau kalah aku. Pak Budi. Piye? Sampeyan ngerti artis terkenal di Jakarta, Iya. asline wong Pasuruan ngerti? Ya, Inul. Inul Daratista. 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 Ya. Iku gawene apa? Kawin ngebor. Lah iya kok jare sombong wong lanang iso mek ngebor. Kuwi wong wedok lho. Ayo mbok pamerne apa meneh wong lanang? Sik. Sik. Niki mau ngomongke bapakne. Bedane pria karo wanita, Bud. Kuwi perlu kok ungkape. Lho, pria karo wanita. Heeh. Pria iki nek aku to, PRIA. P penakluk, R rasa, I indahnya, A asmara. Seorang Jadi wong pria. lanang iki penakluk rasa, indahnya asmara. Seorang pria. Pria. Beda karo wong wedok, Bud. Wedok iku wanita. Oh. Waki wadah niki nitipke taki senjata. Dadi wong wedok iki monggo nitipke senjata kuwi lho sing pas.
Lah nek senjatamu ya mesti tak gecek to. Ayo kok iso. Saya senjata. Mbok sing halus pokok aku sampak wedi ndelok kono iki. Aja meneh kowe aku ngilo nyawang raiku dhewe ya gila kok. Neng tapi nuwun sewu lho Om Budi. Nama Om Eko. Pak De Budi niku multifungsi lho. Oh. Kula saderenge perjalanan ngriki kan kula masuk angin to. Lah kok rasane iki mual ngelu mboten napa niku jenenge mboten leren-leren. Lah kok mboten kesuwen kula ditulungi Pak De Budi. Kula dikeroki Om. Weh, kudu golek kerokan. Mboten ngangge kerokan sing aneh-aneh. Oh terus? Damel untune niki. Ana ngeroki karo untu. Ya Kak. Nangke. Jajal Bud. Awakmu gigi ngene ana apa ketok nemen. Jane ndak nemen lho, mek loro sing kaya truwelu lho. Sing tak cepet iki. Tapi nganu no, brengose cukul kok Om niki. Wah. Brengos apa Pak Budi? Brengos kuwi minangka tandha brengos iki gebere wong rongos. Mulane gawe Brengos kok brengos kuwi gebere wong rongos. Ning budi ki sempurna lho. Arpa budi ki dielek-elek Mbak Proporini. Ning budi niku wis nikah. Kowe wis duwe bojo ta, Bud? Sampun. Berarti ki kan ya wong lanang sempurna. Engko takon, anakmu ya nek ndak sebut ngono. Ya kok disiki lho ya anu. Awitene wong aku iki mung gololonan wae. Aku arep gumun sore mau, Mas. Arep salin sandanganku dilikke bocah-bocah. Dilikke sapa takoni aku. Dipek kok. Bagong kuwi mesti munose kowe. Arep ganti sandangan dilikke. Pak De Budi menemben niku Mas yo apa jenenge sampean karo bojone sampean iku secinta seromantis iku ya kandhanono bojone sampean. Enggak sak nganggo iku ya didelok kulitane. Terus Nun sewu kulitane bojone sampean kan ireng sih. Ngono kok mbok tukokno jilbab ijo popos. Terus teko doan niku lho nyopo aku. Mbak Prabu, ya ampun, Bude Budi tak kira gendeng lumuten. Kok iso kaya ngono lho. Kuwi kok nyawang bodimu to apa? Apa enek to Mas? Bodi sakmene gawe sakmene gedine kok gawe pakaian renang. Jadi teng pecowotot. Lah klambi renang lah mbok tukokno mulane kula niku nuwun sewu lek mlaku kok kaya ngene-ngene iki dilalah nyelempit lho. Aduh Mas aku sembrono. Ning arep budi kaya ngapa budi niku punya keistimewaan lho, Jeng. Keistimewaane napa? Lho nembang suarane apik lho. Iso nembang berarti iso gandrung aku no sampean aja mek ngenyek-ngenyek aku lho ya. Paribasane aku seorang wanita iku butuh digandrung. Sampean wong lanang. Wis kasmaran lah. Ya wis manut. Iki nganggo Jawa apa modern? Sak karepe sampean, Ndang. Pelok barang Mas Gono. Wah. Jaluk. Iki Merintah lho. Koyok ganteng-ganteng raimu. Aimu dhewe kuwi. Merintah. Apa tembangnya, Bud? Sinom jabung. Malangan. Ya. Wah. Padake ra iso. Tapi ya mbuh. Ya sing yakin lah. Yakin Pak De. Iso to. Tapi Mas. No. Kiraku kewetan tidra. Pak De Budi sing kaya cok bakal. Jarene Sino Malang. Lah iya. Kok kiraku? Lah kuwi sinom apa to kuwi jenenge? Ya ampun. Sing penting ra ya sinom to. Ya, sinom sing pelok barang. Iya, sinom pelok barang. Terus arep cuwe pok mblonyok kok. Guyu, amen guyu eh. Buti lek guyu nyeneng nih lho ya jane. Manis aku guyu. Allah. Iya. Mancep apa? Ayo. Kiraku kewetan tidra. Vokale sing genah, Bud. A I U E O ne iki sing genah.
Nggih sakjane sampun genah lho Om Eko. Hmm. Alate cangkeme niku lho mboten. Kaya wong kereng-kereng. Sampeyan kok koyo gringgingen ya cangkeme. Aku dhewe ngrasane cangkemku yo keju padahal. Ojo dikikis. Probo yang geding nih, mosok cangkem kok gringgingen. Ya yo, wis kowe iki. Ayo. Panten suwe taen teni Probo Dawuh katimbalan Kang Mas. sira jejering wanita kang sulistya warna cahayu Napa inggih? sing apik to Gan. Lho lah iya kan Iya, aku napa inggih Kang? napa inggih Kang Mas ngono sing apik. Nggih Kang Mas. Ning donya ora ana 5 ing jagat ora ana 4 mung siji kang dadi kekudanganing ati sliramu Prabareni coba-coba tuduhno swaramu kang endah anglam-lami Praba. Nyapro dikek watuk iki. Ati ya watuk kan. Ayo ayo ngaku ning Taman Sari wong ayu. Mumpung kabeh padha anekseni, aku arep takon kabeh sing padha mirsani mrene. Hei, para kawulaku kabeh. Hei. Aku pantes ora karo garwaku? Kang Mas Budi. Lah kok penonton padha alok? Pantes apa ora? Ya wis. Kok mung ya wis lho ra. Witenan tak peksa wong ya ora pantes aku ora malah cidra ing patemboyo. Ayo. Piye Dek? Penonton ing kan pojok kok padha alok Praba kaya gandeng kethek. Jane iblis ya. Aku mbolokke kaya ngapa ora nesu ba. Waton ora mbolokke kaya kethek. Ngapa, Bud? Mergo kethek kuwi kewan sing paling ngeyel. Lah kok iso? Lho, ngeyel to? Ngeyel. Ngeyel. Sik balenono meneh. Bo, aku mbolokne kaya ngapa ora bakal nesu ba. Waton ora mbolokke kaya kethek. Mergo kethek kuwi kewan sing paling ngeyel. Lah kok iso? Lho, ngeyel to. Ngeyel. Oh, balik kurang ajar. Monggo. Suwe taen teni kene Prabu lungguh napa panggonipun Kakang Yai. Wah. Terus Kok kaya ning patung ngono modele. Kula patung sing sempurna lah niki patung sing pun gaprek. wis ndak kuat aku, Mbok. Aduh. Ngembes kabeh iki. Ayo. Rasaku angen antu. Ya ampun Om Eko kok kados wontenipun anu nggih. Dalang Almarhum nggih. Ki Mantep Sudarsono. Iki aku ki sejatine ya dalang, Bu. Iki sing dalang sik Pak Eko. Penonton sak menumbane umpama sing dalang aku. Wah, pun nonton ngebaki lapak. Sik to kowe iso ndalang iki apa iso suluk kowe? Lho, kowe jenengan ngece lho, Mas. Jenengan ngece.
Njajal ngomong kowe dadi dalang nu sulukmu piye? Kuwi ngangge barang. Ayo karakter iki mang lho. Punamata mirah ingsun prihatin waspagung mijil. Prihatin waspagung mijil. Ngoten niku lek ciri khase Pak Mantep ngoten niku. Amarung Pak Mantep. Bapak Anom Surata. Bapak Anom Surata ciri khase pun benten malih. Gandem lho suarane. Gandem no. Redu mawur mengewur murahan tengaran ngajurit. Semonten niku. Wah, Pak Eko ngeten. Lek suaraku piye? Bumi kanjeng langit ngeten. Dapurmu. Wah, sampluk raimu iku malah. Lek teko aku kok elek-elek. Sae jenengan dalang bijaksana. Mangsamu. Aja dipotong. Ayo. Mboten usah dipotong bayarane ning potong ndase ae. Wong kok. Potong ndase. Lah aku ndasku dipotong gawe ndas ndi, Dal? Ndas ning omah ora pokro kok. Tapi ndase nyambek lho sampean. Ndase nyambek. Awake putih ndase nyambek. Tulu. Asli aku mbayangne kok. Tapi kan otot nang matur. Sampai melek-melek lho bayo. Yuk, nang dirica-rica. Ayo. Agak kikirek rica-rica. Yo kok. Tokang Mas. Bicara krungu semaya eling yen taen pergiwo. Propo kok padane purel nu. Iya. Ayo. Ayo, cekengesan. Kledang. Lakae putrae tako. Tembangnya ora susah sing angel-angel, Jeng. Iya, aku njajal nyuwun dadi ati ya kena. Heeh. Jenang kula ya kena. Ya disesuaikan. Mengka. Wah, jan. Matur nuwun Om. Lagu sekaligus nggih pripun? Pripun? 3 lagu. 3 lagu piye? Lho, sik dipisan maneh kanggo Slendro, Mas. Jula Jili khas. Oh, Jula-juli. Jawa Timur. Iya. Iya. Aku ya Jula-juli, Bra. Oh iya no, berdua no. Ya. Duet lho. Duet. Iya. Ben diwiwiti saka gamelane dhisik. Nggih. Ling plung ling plung. Ayo monggo. As. Lo. Ya. Surabaya kan. Tuku tahu aja mlayu tahu logor disasar mentok. Rupaku ayu wes kesuwur bokongku semok. Iya. Mula yen mlaku suarane kakok. Pariwisata Provinsi Jatim muga tetep jaya ing Nuswantara. Ya. Asik iki. Asik. Untuk baris
khas Jawa Timuran lho. Tae apa aja wani-wani karo wong tuwane prasasat wani karo wah, meduronan. Halo. Hey. Iya. Brengti umpuk-umpuk kebumbung wadahe merang. Iya. Asik cilik diipuk-ipuk yen wis gedhe maju perang. Perang yang Betawi yen wis aman ngajak Bali liwat Kediri nyangking rangsa isi ubi telo dipun teko
punten nemu rondo kok bentet-bentet kur syukur kapokmu kapan dadi bocah kok kecicilan gawa banyu kok kececeran rupamu ayu kok bodo eceran rupamu ayu jaluk duit 500.000 aku omong apa anane yen duit blas ora duwe kowe bangkel atine banjur ngrangkul aku sakencenge kowe tak jengkake ketiba mlumah suwek jarine Yo. Aku saka ngune terus wae tak tamatake terus tak tamatake sarungku plotrok ketok konjo sampun semak wonten kidungan kula ketiban ondok nami wonten nyuwun Wah, matur tumbah nuwun. Awakmu kaya sepel lho But karo Mbak Probo ya, But. Sak setel-setele wong liya. Sak katu-katu penting. Matur tumbah nuwun, terima kasih. Iya. Wah.